Megeng napas lan upus. Mapananing ereng-ereng ing aldaka nenggih menika ta warnane Sang Brahmana katon ingkang apeparep Sang Reksi Arjuna jelur. Sang Penemban Arjuna jelur manteng pangestine mateng semedine amung tapa ning pucaking curiga ingkang dereng nate kelampahan. Mila tatan momokal mencorong mancurat cahya ingkang mijil saking ereng-erenging wukir nanging sejatine metu saka anggane Sang Maratapa nganti kaya ndaru tetarungan kang mungguing langit. Sinung pangaribawa wingit anggegirisi dadak sakoling mangke jroning geter ana mendung mantiyung ing gegana sapa tambuh sapa weruh ana raksasa ingkang anggegilani piyak mendung narabas mega hanjok mungguing pacrabaan hanyaut sang topo. Pan samar pamoring sukma sinuksmaya winaya ing asepi sinimpen telenging kalbu najan ginetak kontal kaparapal parandene bali ing palenggane malih nyoto datan kena ginagas sarana nalar maksih sedakep suku juga nutupi babanawa sanga nenggih Sang Reksi Arjuna jelur ana daya pangariba ingkang mijil saking sarirane anempa kanang raseksa gendang kabuncang wuh tibane kambil kadeng
sang penemban kenging menapa ing atasipun namung gegulang tapa brata kewala sarira paduka ngantos anggagang aking mongko jingandika menika taksih muda pedah menapa lajeng anyeksa raga ngrisak sarira penemban ingkang maha agung peparing kanikmatan dhateng titahipun sawetahipun kamulyan kanikmataning mercapada inggih donya menika dipun pasrahaken dhateng singandika penemban saking pangraos kula mertapa mbangun teki menika pakaryaning para brahmana nanging kenging menapa ing atasipun sarira ngandika menika kados tunggaling satriya nanging tansah nengenaken dhateng kapandhitan masuh budi mesuraga penemban mboten badhe ngunduh menapa monggo kula aturi jugar anggenipun semedi sowan kula wonten ing Mlathi Sari ngriki bebasanipun ulam munggu ing rampadan sarah munggu ing lautan sumangga anggen pareng paduka badhe amurba dhateng raga kula penemban Jang Mantara Ratri amung cipta pukulun tanolian kaeksi gatoring kang tundha manik sasatrake ngulun kang sumembah Mamet Prana ana wong wadon ayune kliwat ukur busanane mung sak perangan sekawit masih den ubet-ubeti sampur kinarya jejogetan parandene sak mangke riwusnya sang tapa datan tedas dening aturira sampur binuwang kemben den geret sinjang sigra cinincingake ngantya saya nglegena parandene begegek kaya tugu sinukarta sang tapa sabareng mlaku sineblak angin garuda kontal
Gong ilahe ngawik namastuna masidam. Aja ndadekake kaget ya sira Arjuna jelur ulun dandang manguring ngejawantah. Inggih ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sarawuh paduka wangadi pukulun. Ya. Ulun tampa kalya gedhening tias ulun kang tanpa pepindhan pangestu ulun tampan ana. Kapundhing jimat paripih pukulun. Kenging menapa paduka kepareng amarepeki anggen kula mbangun yoga brata. Iya Kaki. Sejatine ora ana liya. Ulun mung kepengin mbobot lan ngantep gumala ing tekadmu nyatane. Katan kengguh dening panggodaning raseksa saka ing dandang mangure lan uga wadya balaku. Nganti ulun pribadi ingkang anyalirani. Parandene babar pisan sira ora kengguh. Sejatine apa ingkang sira gayuh nger jelur? Nuwun inggih pukulun waleh-waleh menapa? Esdening manah kula tanah sanes kejawi anggen kula kepengin pinanggiya kalian pamong tumuwuh. Nuwun inggih Ki Lurah Semar Badranaya. Apa sebabe jeneng para kaki? Kepengin tansah cecaketan kelawan Ki Semar Badranaya. Nuwun inggih pukulun. Estunipun tanah sanes kejawi namung kula ngrumaosi bilih Marcapada menika mboten badhe manggih katentreman. Menawi sang pamong sejati mboten makarti. Menawi para satriya mboten caket kalian pamongipun. Menawi sang pamong sampun boten kasdu nuntun jiwaning para satriya, kinten kula jagat menika badhe bosah baseh pukulun. Tobat. Iya Kaki waleh-waleh apa? Sejatine warana iki durung bisa kawiyak mung wae. Rening sira wis nebus kanthi laku mangun yoga brata. Ancah sing sedyamu kang mengkono becik tumraping jagat raya iki. Mung wae cara-carane Ki Semar Badranaya saiki isih kaling-kalingan ron salombo. Coba Kaki munggah marang pucaking Gunung Tidar. Talitinen kanthi permati apa ingkang mapan ana pucaking Arga Tidar kula wis ulun kondur makayangan dandang mangore nggih jelur. Surem Dewangkara kingken lir manguswa
kang layon ong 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 denya ilang memanise watananira layu kumel kucem rahnyo maratani tanpa kenyono-nyono iki ana swijining satriya ingkang ndedheprok aning ngarsaning sun kanthi arawat waspa netesake luh nganti tumiba ing pacrabakan iki. Raden, sira iku sapa lan yogene lelakon apa ingkang tumiba ing sira? Kaya abot rasamu ing atase sira durung nate tepung kelawan aku parandene. Najan ora tuwuh pangucapmu sesambating batinmu kaya bisa tumanduk ana ing pepulunging atiku. Aduh, Sang Penemban, kula nyuwun pangayoman kontrang kantringan lampah kula binujung dening raksasa. Ing atasipun kula nembe kemawon awulan madu angraosaken kanikmatan anggen kula badhe bebrayan kaliyan garwa kula Siti Sendari atmajaning Nalindra Ndrawati wa Prabu Sri Bathara Kresna. Parandini kadi negari Ndrawati ketaman wewelak bebendu. Apa sababe dene mangkono? Inggih nalika semanten rikalaning ramening pawiwahan dhaup kula kaliyan Siti Sendari sineksen dening para raja ingkang boten sekedhik cacahipun kedadak wonten minggahipun Wulu Cumbu Lurah Semar Badranaya minggah pendhapi ageng negari Ndrawati sekawit tinampi dening Kanjeng Rama Mara Sepuh Kanjeng Prabu Harimurti kanthi tanduking patrap memiluta memalat ngemuti bilih Kyai Semar menika nggih pamonging Pandhawa namung nyatanipun mrucut saking panginten jebul Kyai Lurah Semar Kumawantun nyemoni dhateng Kanjeng Rama Mara Sepuh najan namung wujuding rerepen parandene runyak kadidene nyampar pundhak ngepel mestakanipun Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Aduh Panembahan, pinarka Kanjeng Rama Prabu setunggaling Nalindra ingkang tuneng patrap boten netepi jejeke ngadil miwah boten lenggahi traping tata krami. Ing atasipun amemantu boten sarembak kalian besan lan wantun dhaupaken kula kalian Siti Sendari ingkang boten tinenggan dening Kanjeng Rama Janaka lan Kanjeng Ibu Wara Sembadra. Najan tombok menawi sedaya ucapipun Kaki Semar kala wau wonten leresipun nanging jebul kirang trep ing atasipun namung sipating batur
Kumawantun nyahak dhateng wewenanging Nalendra Agung. Kumawantun nguman-uman dhateng Kanjeng Rama Prabu Ndarawati. Saking mesguling ngraos kula. Kyai Semar Badranaya kula ujar-ujari satemah. Labet saking anggen kula ngampet seseking dada kula. Kula wutahaken wedaling idu kula. Kula dawahaken wonten kuncungipun Kyai Semar Badranaya. Kyai Semar kesah saking Ndarawati nanging Praja Ndarawati ketaman dahulu keleming toya miwah kobong dening dahana penemban. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipi jaja bang mawinga wingo Raden kowe wong ora maca labuhan kowe ra nitik karo kasetyaning liya wiwit jaman Sang Manu Manasa Kyai Semar wis nyemar kanthi tansah ambabar rasa sabar lan mulur ing nalar. Begate makantar-kantar. Sing dimong Semar cahyane dadi sumunar. Arum gandane kawentar malimbar nganti ngebeki jagat jembar. Raden sing dimong Kyai Semar padha dadi wong ning sing ngemong omahe wae kothok. Sing ditirakati padha dadi piyayi nanging sing nirakati ora tau diciprati. Sing ditutke padha dadi penggedhe ning sing ngetutke tetep kere. Sing dibantu mubra-mubru ning sing bantu ora iso ngaru. Mongko ora ana tembung kang luwih luhur kejaba wong kang gelem mundi-mundi menyang wong kang wis gedhe labuhe. Jagat raya iki sing landhepe pitung penyukur ora ana barang landhep ana ing donya iki kejaba mung ilate menungso. Tak baleni sepisan maneh sing landhepe pitung penyukur mung ilate wong. Obahe ngilat yen nggo tutur becik muwus utama bisa gawe rena. Tumrap para hambek wicaksana obahe ngilat mau diprayitnani aja nganti gawe tatu. Kowe ora mung gawe tatune sing tau momong kowe nanging kowe wis wani tumindak sing lar saka ing kautaman. Aku krungu kondange Abimanyu nanging kowe kaya dudu menungso anak Janaka. Oh. Watananira ayu kumelku cemrah maratani. Ayo, tujune kowe ketemu aku. Aku dudu sapa-sapa tumrap kowe. Nanging aku krungu critamu wae. Kandhamu kabeh mau ngenek-eneki rasaku. Yen nganti perkara iki kepireng dening panengah Pandhawa wong tuamu, kowe dadi apa? Kowe dadi apa? Aduh penemban. Oh. Kula nyuwun pejah kemawon. Kula nderek paduka. Kula sampun lingsem nyawang soroting Hyang Pratangga Pati. Kula sampun mertobat. Kula sampun mertobat penemban.
Yen cak-cakamu kaya mengkono mau, kowe saiki kandha tobat, aku durung percaya. Kula tobat penemban. Menawi paduka mboten kepareng nekseni anggen kula mertobat. Kula kapejah ana wonten mriki kewala penemban. Ya. Nanging gandeng tumindakmu wis kliwat saka ukur lan kliwat saka watesing kasatriyan lan kamanungsan. Titi mangsa iki aku mung kepengin bukti. Aku kepengin nekseni. Kowe aja cedhak karo wong tuamu dhisik. Merga pawarta iki wis sumebar tekan ngendi-endi. Iba kaya ngapa wiranging wong tuamu. Iba kaya ngapa leluhurmu kang wis ana swarga dene duwe putu cak-cakane kaya Brahma corah. Aduh, inggih penemban kula nderek paduka kewala. Kowe ngaku ana ngendi-endi dadi lananging jagat. Kowe ngaku dadi jagoning dewa. Nglelanangi temen kowe Janaka. Ya. Aku njajah desa Milangkori mung upaya kowe. Ana wong lanang kang kemewat kaya sira. Urung lega rasane atiku yen to aku
Abimanyu babar pisan ora ngira kowe melu pendhita iki sapa menika guru kula inggih tiyang sepuh kula sakmangke Sang Reksi Arjuna Jelur. Kanjeng Ibu kados pundi purwanipun dening ngantos kedarang-darang nglampahi lelampahan ingkang kados mekaten Ibu. Ya iki aku wis setahun ditinggal bapakmu. Bapakmu ya ngono kuwi nek lunga wis ora nganggo hantan-hantan. Kaya wong ora duwe dosa. Kaya wong ora duwe anak bojo. Lunga sak geleme dhewe. Anggepe apa kaya lanang-lanang dhewe mula. Karepku aku namur laku iki mau supaya aja kawuran dening sapa wae aku arep ngajar bapakmu. Tenan kok nek petuk tenan tak ajar. Ibu kula nembe mapan wonten lampan ingkang gawat. Atik apa no? Ya lanang-lanang. Apa rumangsane dadi wong lanang ki mung cukup ngayani. Apa rumangsane dadi tetungguling kulawarga mung cukup menehi kamulyan. Nanging Kanjeng Ibu rak sampun radi sepuh. Tuwek apa? Sampluk sisan kowe. Ngarani aku tuwek. Nek aku ngrumangsani kempong perot jambul wanen mosok aku kedarang-darang goleki bapakmu. Inggih. Kula suwita wonten ngersanipun Sang Resi Arjuna Jelur. Arjuna Jelur ingkang ana pangarepanmu inggih Ibu. Abimanyu kula wonten dawuh Rama Penemban. Iki ibumu. Inggih Penemban. Ibumu kok isih ayu. Jare pendhita kok mripate nek ngingetke aku kok mlilik. Kowe kok oleh guru kaya ngene. Inggih, entuk mono ngendi kula mboten ngertos. Menika dalemipun pinggir lepen. Guru kaya ngono kok mbok suwitani. Ibu sampun ngendika mekaten menika ingkang sampun peparing pepadang dhateng manah kula. Satemah Abimanyu sampun andhadha dhateng reng kalepatan. Kowe duwe luput apa? Sedaya sampun kula aturaken wonten ngersanipun guru kula Begawan Arjuna Jelur. Abimanyu kula wonten dawuh. Kowe ora susah rembugan karo ibumu. Tak sawang saka Pramana Jati ibumu kaya lagi kodheng atine. Inggih. Raden Ayu samukawis wonten kula. Samukawis pamurbaning lampanipun Abimanyu wonten tangan kula. Lakar sakmenika Abimanyu sampun dados yoga kula. Dadi anakmu. Nek bapakne orang lilani piye kowe kok ngaku anak wong bapakne lagi lunga ora bali-bali mangke menawi wancinipun tartamtu badhe kundur baline Pangeran Janaka besok kapan
kula mboten saged matur lan amangeni dinten wulan miwah taunipun namung ingkang langkung wigatos titi mangsa menika saking pemanggih kula ingkang saged madhangaken perkawis inggih namung Kyai Semar. Nang nyatanipun Kyai Badranaya samangke kados ical jinempa ning angin mila prayogining lampah titi mangsa menika ingkang langkung wigati namung ngupaya ing pundi dunungipun Kyai Semar Badranaya. Mongko kula sampun nampi dawuh saking dewa bilih wekdal mangke kula kedah naliti pucuking Gunung Tidar. Menawi Raden Ayu kepareng badhe kula kanthi sesarengan kan Raden Abimanyu minggah dhateng Gunung Tidar. Ya, ketemu meneh. Oh. Oh. Ah. Ya. Ilahing awik namastu namasidhan Kaki Arjuna Jelur ayo kaget ulun Bathara Surapati. Nggih ulun Bathara Budawa Kaya Brahma kaki ulun nedha nrima dene daya pangaribawa ingkang tuwuh saka raganira bisa anjalari ulun bali wujud sekawit. Nalika semana ulun kesiku dening Kyai Semar Badranaya ingkang sanyatane tanpa palilahe Ki Semar Badranaya ulun ora narimakake lamun Ki Semar dicecamah dening bocah. Ulun agawe prahara banjir bandang malik watu. Kakang Pukulun Sang Hyang Bathara Brahma uga ngrakit dahana murup ingkang ngobong kraton Ndarawati. Ning jebul kabeh mau ora ndadekake keparinggalih Kyai Semar Badranaya satemah ulun didadekake reksasa. Mula kaki rene samengko ulun wis luwar saka penandang. Muga-muga Kyai Semar enggal gelem bali maneh nyemar lan momong marang momongane kaya sekawit supaya jagat iki anane muhung manggih rahayune ring sambekala. Nggih. Aduh Pukulun iya ngaturaken ageng panuwun Pukulun. Lajeng menapa ing kedah katindakaken dening Arjuna Jelur Pukulun. Sira munggal tetep nancasing sedyamu munggah ing Gunung Tidar. Mung wae Kang Prayitna jroning Pramana Jati merga titi mangsa iki
lelakone Kyai Semar lagi gawat. Sisip sembire luput katuranggane iki mengko bakal mahanani rusak ing jagat saisine. Mula kang saka kuwi kurangane apa? Kantin kabeh kang padha nandhang luput pasrah bongkokan marang ngersaning Sang Bathara Semar. Ngarsa madangi jagat duk mungupaning pucak ing wukir marbabak bang sumirat kena soroting surya mega lan gunung Napa mirah ingsun apen was pokong mijil tuku tak tanpa karya makan Gusti Kendhit nimang kula wonten pangendika ingkang adhawuh. Aku krungu jaring mbok bakul Sambewara jare kowe unggul yuda. Prabu Duryudana seneng atine. Pandhawa kocar kacir mbuh lungane lan nggih. Estunipun negari Ngamarta sampun bedah sinwe bedah. To sepo sepi samun parandene awit dayaning cahya kuning gumrining kaya kencana sinangling ingkang tuwa saking pucaking Aldaka nganti dadi pangeram-eram mangkono lampahira Sang Arjuna jelur wirandungan
dupi mulat cahya ingkang kadi mangkono saya pineksa jangkae munggah ing undak-undakaning Aldaka nganti kaleweran kanang riwe. Kagyat saya caket unggiyane Sang Reksi Arjuna jelur. Mong kandhek dupi wis watara 7 jangkah tumeka ing dunung cahya kuning. Geter sukune saya ndrodhok sarirane awit ana daya luweh ingkang mijil saking cahya kuning maya-maya. Saya kagyat ing griya Sang Reksi Arjuna jelur dupi ana swara kang tanpa rupa ingkang mijil saking tengah-tengah pucak Aldaka saking telenging cahya kuning. Mangkono wuwuse mangkota titah pangaribawamu teko adem temen mara-mara gage ngadepa mrene lungguh kang prayoga Kisanak. Janianing talaga kadilangit mambang tang pasulan upamaneka pukulun sawanamba wonten ing arsa paduka namung badhe masrahaken lumampahing lelampahan tumraping titah Marcapada kinten kula sampun boten wonten pangajeng-ajeng badhe ndandosi dhateng risaking kawontenan. Rene nyatanipun wonten pituduh jati ingkang ngener dhateng ing papan mriki. Kula pitaya inggih wewayangan paduka ingkang sarira kuning maya-maya kala wae ingkang dados jalaran padhanging jagat pukulun. Uga kaendaning urip kang kebak rasa asih lan rasa katresnan. Ing pangajap tak jaluk wibawamu iku ya busanamu. Setya lan jujur kuwi ya penganggomu. Teguhing jiwamu ya kratonmu sing sejati. Kabeh iku wujud kesugihaning batin. Yen wis sugih batine, cacakaning menungsa yekti bakal uga sugih laire. Batin ingkang sumunar ning jagat lair ingkang bisa nggeret marang batin, mangkono iku tegese urup ing urupan. Aduh pukulun kula ngaturaken genging panggung.
Arjuna jelur wonten dawuh kang padha prapta ing kene jangkep pepak sinaroja ana kang asipat ratu nanging uga ana kang sarira satriya nuwun inggih ketingalipun kathah janma ingkang kepingin ngaup wonten ing sahandhap pengayoman paduka. Ya. Kapeksa ulun kepingin bakal ngaton. Watana kanthi tanceping pramana jati. Ya ulun iki sejatine Sang Reksi Semar Kuning. Aku ngerti cahyane wong semene kang padhang ya mung sira. Liyane iku peteng kabeh. Nuwun inggih. Yen to mangkono sira tak anggep dadi siswaku jelur. Ngaturaken agenging panuwun. Sisan damel kalian anak angkat kula inggih siswa kula pun Abimanyu. Piye? Kula gadah siswa naminipun Raden Abimanyu. Abimanyu ya ana kene. Nuwun inggih. Sampun kula kanthi. Sing endi? Sing endi? Jare kongkonen rene. Abimanyu kon maju mrene. Abimanyu kula wonten dawuh. Maju ana ngersane Sang Maharsi Semar Kuning. Raden, kula wonten dawuh. Mbok kowe guneman seklimah rong klimah wae. Aku tak kepengin krungu najan kowe wis dadi siswane Begawan Arjuna jelur nanging ideping tekadmu tak sawang. Batinmu kok kaya durung resik. Aduh. Arjuna jelur kula wonten dawuh. Abimanyu iki isih ana sambung rapete karo para ratu lan satriya sing ana mburimu kuwi. Ning siji wae kok ora ana sing gelem kemecap. Jane yene apa? Werkudara aku ya bingung. Kaya mlebu ning alam pangimpen. Bagus kowe Abimanyu. Ya kaya ngono kuwi. Jiwa satriya ya kaya ngono kuwi. Sing tau tak sumurupi
wong sing wis nggayuh tataran ngelmu luhur godha rencanane abot ora enteng merga siji wong nggayuh tataran ngelmu luhur kuwi kudu lembah manah sabar-sabaran reh ngudi menyang tindak utama loro ora owel menyang apa wae kang didarbeni sak mangsa-mangsa pinesti kudu wal lila ngurbanake apa wae kang kadarbe nadyan to wadake sisan ngelingi wadak kuwi dudu aku sing sejati sak banjure wong sing tansah ngugung kekarepan mburu urip bungah lan marem akeh-akehe tumindake tuna dungkap tegese kebat kliwat nek ana jaman akhirat wong sing kaya ngono mau ora bakal kopen wiwit sekarate suwe krana ora idep dalaning pati pataka manjing kasampurnan merga isih kegubel dening pakartining Pancandriya kowe ngaku dadi satriya nanging ora bisa menep Pancandriyamu satananira ayo gumelku cemrah maratan kowe duwe mara tuwa gadah endi mara tuwamu Gong ayo tak jak nang ndi ta golek mara tuwa kowe iki ora ngerti wigati barang ayo rono Kang ya ayo aku nek ngene iki ya mending dawet ayu sing dembung terus karepe iki tangane iki kemitir kudu ngedum amplop wae wong selak kemitir endi mara tuamu Bimang nggih mara sepuh kula Nalendra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna inggih ngina ingkang ngemong kula Kyai Semar Badrana luwih dhisik langka ana aku gumene sing wong ireng iki kok kaya guru meneng ketok iki kok piye ngono. Halo, apa kabar? Tak medun melu-melu ki ngopo? Kowe kok dadak melu-melu ki ngopo? Kakang Semar. Yen ora tak coba nganggo lelakon kaya mengkene iki mesakake Kakang Badrana. Ha nek mesak-mesake kok nimbrung perkara.
Iya. Melu kowe. Lha apa gelem 200? Kakang jagat Janalaka iki tak pasrahke sak wutuhe. Mongen ya, Kang. Aja gelo atimu pancen dadi pamong iku kaya mengkono iku. Aku ora gelo. Bali yo. Aku ora gelo, Guru. Wis. Aku ora susah guneman apa-apa, kabeh wis tak gunem. Aja angkuh mundhak kokean bungsuh. Becik sing grapyak sugih sanak aja cidra, ndak ora dipercaya, becik sing tetep akeh sing anggep. Memuji, berjuang